Kene ngopo enek apa? Enek apa? Meneng wae tak klapuk lho kowe engko. Arti kapake kuwi. Aja nek kene sik tak bubungi pirsane piyayu akeh lho. Biasane yo ora isin Aku lho. ora penak aku. Alah biasane yo ora Aku isin. jamu iki lho, Bu. Alah. Iki mbok udani iki ngopo lho? Jarang meneng wae manut. Saetan gak. Ora. Katokku aja dicopot. Wong idiot. Siak. Iki penganiayaan iki. Iki penganiayaan. Arti kapake. Penganiayaan. Ngopae sek? Moh, Hei, aja dhuwur-dhuwur lemu ngunjuke. ora kolore aja dicopot. Ora arep nyopot. Rada ndukno saithik. Lah ngopo to? Burini iki lho. Ngopo? Pekewaku. Lah kok pekewe bocange Mbak Limbu. Sing mburi kono ora ketok, mbok sing rada ning dhuwur kene lho. Ning dhuwur kene nah munggah. Mengke diogrok-ogrok waranggono. Lah ya ora. Munggah nah mburi gen ketok sing mirsani. Ya sami mawon kaceke ra sepiro men lho. Sak ora-orane iki ndase tok ketok kan ya lowong ngono lho. Lah kok malah dikira garangan ucul. Ya ora. Ketok ndase tok niku lho. Garangan kok kathokan. Kowe ngaturke apa? Ngaturke luput, Bos. Ngaturke luput. Nek adoh kuwi liwat WA oleh, lewat SMS oleh. Nek gandeng nek adu arep kuwi sak ora-orane ora mung tembung ning ya nganggo salaman barang. Sunahe kaya ngono kuwi. Oh, ngaten. Heeh. Kula kedah mriku. Oh iya no, adu Sungkem. arep metok ya. Nggih. Ngapunten lho, Bos. Nggih. Mune piye? Nggih, ngaturaken Sugeng Riyadi, Bos. Ngaturaken sungkem pangabekti. Heeh. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula. Ingkang kula sengaja lan boten kula sengaja. Lan kula nyuwun donga pangestunipun, Bos. Mugi kula enggal modot. Ya. Amin ya rabbal alamin. Ya sak ora-orane wong Jawa iki nganggo parikan. Parikanipun apa? Lah kowe parikan apa? Penyang sawah Heeh. nggawa kloso, Bos. Menyang sawah nggo kloso. Kata salah nyuwun pangapura, Bos. Oke. Esuk-esuk mangan supermi. Wah, ora wetenge lara niku. Ora. Lajeng Dumawao sesami-sami. Oh, nggih, Bos. Ngono ya. nggih. Ya, alhamdulillah. Nah, iso. Ngopo? Nandur pari kok nggawa arit, Bos. Nandur pari nggawa arit tegese. Idul Fitri kula nyuwun duit, Bos. Wong aku njaluk Pak Slamet kok njaluk aku. Nggih. Nggih ngaturaken Sugeng Riyadi nggih. Ya. Aidin, wal faizin. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatanipun. Amin. Alhamdulillah kalenggahan dalu menika saged sowan wonten ing tlatah Blimbing Klegom Boyolali kanthi slamet wonten dalipun Pak Slamet. Iya. Dadi slamet terus alhamdulillah menika pikantuk anugrah apa? arupi jawah menika keberkahan kagem keluarga ageng Bapak Slamet. Menika insyaallah sabibaripun kagungan hajat kalenggahan dalu menika usahanipun sabun tambah ngrembaka kemawon keluarganipun nggih pikantuk berkah lahir lan batinipun. CV-ne ya kuwi CV Sekar Wangi Jaya. Sekar Wangi Jaya. Sekar kuwi kembang, Wangi wis ngarani Jaya tegese Jaya wis. Jaya saklaminya. Parfum alhamdulillah. Apa-apa produk saka Sekar Wangi Jaya iki luar biasa. Produkipun napa mawon, Bos? Ya ana sabun cuci, ana nggih ngaluske nggih nyetlika kae. Nggih. Enek sing pokoke akeh banget. Parfum. Parfum laundry niku. Ya, betul. Oh, ngaten. Nggih. Komplit pokoke. Ing atase nalika jaman anu kae lho, corona. Pripun? Nalika corona mbiyen. Kuwi do perusahaan do runtuh to paribasane. Ambruk. Nggih. Ning Pak Slamet iki malah jaya kok. Lah usahane sabun. Heeh. Dadi nggih jaya. Jaya. Kabeh wong nggunakake sabun niku wau. Heeh. Ana kancane awake dhewe sprene ra rabi
Mergo seneng karo sabun niku wau to. Iya. Ndak nggih. Iya. Kaya gogo ae. Ya ora kaya lambi kok. Jenengan iki kok malah kaya jagongan ngenten. Lho nyatane kuwi ning kono ya kudanan kok. Kaya enten cakruk mawon lho. Mbok majeng mriko wonten napa lho? Ndongake ning kalawan putra-putrane Mas Slamet. Nggih. Iya ta? Nyatane bandane pirang-pirang. Donyane pirang-pirang sing kaya ngene nek tanpa ana keturunan sing besok bakal nerusake perjuangane Pak Slamet apa gunane? Nah, nggih, malah cuthel niku. Iya. Nggih. Mugi-mugi putra-putripun Pak Slamet niku dados putra putri ingkang soleh ugi solehah menika pokoke becak dados putra sing sukses sing miguna kanggo tangga tepalih nusa bangsa mligi agaminipun. Apik-apike wong kuwi Cek. Nek uripe bisa piguna tumrap bebrayan agung. Nah, leres niku. Wong gagahe kaya ngopo yen ra guna kanggo tangga teparo, kanggo apa urip malahan. Betul. Penak cilik iso kanggo iso tetulung karo tangga teparo. Sapa? Aku ngenten iki. Kowe nulunge apa karo tanggamu? Nggen kula kan dalan nanjak. Heeh, jalan munggah. Dadi kulira nggo mobil niku ora kuat, aku iso dadi blok. Oh, nggih ganjel kuwi to. Nah, brobosan enten sor meja. Heeh. Jika apa ngono lho, sing gedhe-gedhe ra iso ora muat. Kula nggih muat. Alhamdulillah. Ya. Iso migunani sepenting miguna sak iso-isane. Betul. Nah, sak saged-sagedipun. Nggih. Saiki sing Apa to Jan? Ya Allah, Bar. Ndas-ndasan kuwi kok ngono. Das-dasamu dhewe lho. Ya Allah. Kok terus das-dasan. Kok ngono ndekne bojone ya gelem. lho bojone ayu lho kowe. Ayu. Heeh. Blejet anak iki. Kene. Ngopo? Kene ngopo? Kene. Tak wajar lho kowe. Kene ngopo? Enek apa? Enek apa? Meneng wae ora tak takuk lho kowe. Arti kapake kuwi. Aja nek kene sik ta bubungi pirsani piye akeh lho. Biasane yo ora isin Aku lho. ora penak aku. Alah biasane yo ora Aku isin. jamu iki lho, Bu. Alah. Iki mbok udani iki ngopo lho? Jarang meneng wae manut. Saetan gak. Ora. Katokku aja dicopot. Wong idiot. Siak. Iki penganiayaan iki. Iki penganiayaan. Arti kapake. Penganiayaan. Ngopae Sek? Mah, Hei, aja dhuwur-dhuwur lemu ngunjokke. ora kolore aja dicopot. Ora arep nyopot, rada dukno saithik. Lah ngopo to? Burini iki lho. Ngopo? Pekewaku. Lah kok pekewe Nyisih. Rodok sini. Nyisih apa? Nyisih. Malah ki burine iki cek kaya putuku ya. Nah, wis kene. Lho awake apik lho ceki jebule awake. Lho mrengkeleng ngono. Ki aku Bacake terus apa? Kok nganggo talek barang iki lho. Apa jampesen ditaleki? Astagfirullah. Iki engko kan malah sing di omah ki engko ki yen kelangan. Kelangan apa? Ya kelangan apa ngono to. Engko marani ning Karang Pandan. Ngopo? Dadi kira aku tuyul to iki. Uncek. Kowe meneng apa ora? Ya aku apuk ya. Apa meneh? Golek apa? Wes, wis reneng. Kopiah lagi kopiah kopiah. Wis jenenge kethu. Oh, wong tuwek ra mudeng aku.
gak maplek tenanan iki. Mok. Oh alah. Cek. Kowe iki dhisik jane pakmu ki sing ngendang kaya kok makhluk pakmu kaya kangkoi piye? Mok gek kono melurun. Wah. Mok Piye? mik, Bu. Mik. Alah. Tangkin tungkin tak kintung. Uncek. Dalem, Bu. Sone gede pengen dadi apa? Ah, maling no. Maling. Pengen dadi mantri. Oh, nggih, mantri. Nyontek sapa? Ti Ibu. Apa duwe suntik? Nyilih Ora Pak pareng. Kangko. Ora bareng to ya. Jan, latihan baris. Siap gerak. Lencang kanan. Gerak. Tekap gerak kaya pohong jarine. Siti ngendikan Siti ning mantep lho. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Tekap gerak. Balik kanan. Gerak. Balik kanan usah kucluk. Istirahat di tempat. Gerak. Istirahat di tempat ki aja nganggo mic. Bujel lho. Ora tekan kok. Oh, tanganmu ora tekan no. Coba njijal pisan, Gas. Oh, alah Gusti. Oh, ora tekan kene. Tegap gerak. Salaman karo Pak Kangko. Ngopo? Kan salaman. Oh iya, manut ya karo Mbak ya. Manut. Heeh. Atur. Terus sinten melih? Pak Kangko. Pak Kangko. Apa? Kirangan nih kok. Pak Kangko, Pak kula Kangko. sowan mriki. Kula sowan mriki Badhe ngaturaken badhe ngaturaken sedaya sedaya kalepatan kula. Terus ingkang kula sengaja lan boten nyuwun pangapunten. nyuwun pangapunten, Pak. Pitrae, Pak. Pitrae, Pak. Lengane kaya kok pohong bener. Oh, kaya pohong. Tangane kaya pohong, terus tangane pepek kaya pedal. Ya aja ngono, jenenge mbok karo anak. Anake rupane kaya ngopo iki dilem bagus. Oh iya. Oh, ora dielek-elek. Ngono ki ya salahe mboke. Lah kok iso? Ha urung wayahe metu didenke mulai ya setugel. Ora masalah ngono, aku jane kiwa tengen omahe jane wong bagus-bagus ya kok mbasa tukul kok ya kaya ngono to ya. Kene rada. Awitekno dukune tuwek kok. Tuwek. Lah pas lahiran babaran dukune tuwek. Ngapa hubungannya apa dukun tuwek karo awakmu sakmono? Ha nggih to. Aku Kok kan urung wayahe metu dibethot. ora, aku kan metu separo. Lah ngerti-ngerti iki dukune kok tuwek. Nah, sing separo bali mlebu meneh. Ijek nang jero apa ora tak golekane. Anak sudi Pak Dunang raya iki. Kene iki ngatur ki pamundhut rene pengen Heeh, nyanyi. pamundhut saka Pak Slamet. Kok Pak Slamet. Rono meneh. Iya. Alah iki lho. Unjukno. Pun. Ah, wis. Oh lah ayo mung sak tegesan kok kemaki murah-murah. Ya lowong alhamdulillah disyukuri kabeh paringe Gusti Allah. Ya menungso ki mung sak derma nglakoni. Ngono lho. Nah, Tanganmu iki karo tangan beda to, Sak? beda piye to, Bu? Iki kan engget-engete ngono kene ra pati oi. Oh, lah sing kiwa ora nggo angkat-angkat to. Oh, Sing tengen nggo anu herbal. Apa kae ngene kae lho. Hah? Oh iya kae lho, nggo olahraga ngene kae lho. Babel. Nah, tak kira herbal. Ah, barbel kok herbal. Heeh. Iki gandeng Pak Slamet yo ngresake campur sari ana campur sarine. Loro ati loro digarap campur sari karo Campur sari. Nah, tipunge ndangdut gen nyambut gawe. Oh, siap-siap. Yo. Kula nggih ngenten iki seragam kula. Ya karepe mbokmu no. Ya heeh. Ya Lorati Budwi apal Budwi? Ya ampun, ya ampun. Nah, ya. Kaya ngene Ya, bojoku coba. ya tegel mangan kaya aku. Bojomu te paten ono. Mah ijek lumayan ayu kok. Kon mateni. Wis anu dadi dulur. Napa, Pak? Nggih. Napa Mbah Kakung? Nyawer rokok. Oh, nggih, sembah nuwun. Niki napa niki? Rokok nu kok Mboten kok diparingi rokok nih. Apa jatah kon pilihan ngoten to niki? pilihan apa? Lurah. Oh, kuwi rokok goblok.
Kok rokok goblok. Masa bar 7.6? Lah kudune bar 7.8 to. Ora iso hitung-hitung berarti. Oh, nggih. Heeh. Ning iki aja diudut lho iki. Ngopo? Marai ning lambe momrot niki. Lah kok iso? Jarum 76 lho. Heeh. Oh dimut prayo momrot lambene lho. Iya. Mosok jam 76 kan ngemut iki. Iya. Ora remuk. Heeh, biar kene iki lek wayangan ora nek mung pisan pindho wis ora marem. Biar kene lho, klene sekitar kene lho. Oh ngaten. Yayi budaya. Dadi yes, lumakne padha sugih bondo donya sing barokah ya Mas. Mugi sedayanipun pinaringan sehat. Keluarganipun nggih ayem tentrem sedaya. Nah, iki Mat Karim nyuwun lagon Sesideman. Nggih. Sesideman menika ugi katur Mas Harso Tawangmangu. Oh, Mas Harso ya, Mas Harso ki yo WA aku. Bu, aja dikipasi to, Bu. Ngapa? Kek modelku kaya ngene dikipasi kaya kambing guling malah. Babi guling kok kambing. Nggih, menika saking Mas Ngadindu minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Nggih, siap. Uga saka kanca-kanca yang lumantar live streaming sembah nuwun. Heeh, ya, Mas Punjung Paripih barang ya nyuwun lagon. Ya. Diaturke Mbak Retno Cungpe. Ya. Retno Cungpe. Sesideman langsung garap seragenan gamelan plus musik. Ya. Oh, ngaten. Ya. Untuk nututke wektu mergo iki lakon sing dipaket saka Mas Slamet kuwi ora cendhak ning dawa. Ya. Lakone apa? Kresna gugat utawa Kresna gugah. Oh, padha. Mergo Kresna gugat ning kayangan njaluk pengadilan. Wo, ngono. Ya. Sing ana dhuwur kono aja mung enak kepenak. Ya, jare dadi wakiling para kawula ya kudu ngayomi marang kawulane. Oh ya, jare ngaku dadi wakiling kawula kok malah wakiling ketua partai lah ya. Ayo. Ya. Coba kaya ngapa? Yuk. Sesideman garap langsung jaibong. Yuk dados.
Lah enten napa to Mbak yang dipecut napa? Hah? Ya dipecut. Ya sakit to. Oh. Urip ana kutha gedhe kowe